Halo teman-teman, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Balik lagi di channelku ini. Untuk kali ini kita akan melihat penampilan Jaran Kepang Turongko Bekso dari Giono yang live di Ngaren Ngadirjo. Untuk keseruannya mari kita lihat bersama-sama. Sumilaking alkohol cangkos sangkatiko cahyaning tinandro antariksa kareksa carita Brajawata dewane dewata ing mawana Sumilaking mega hamuka sangkatiko cahyaning tinandro antariksa kareksa carita Brajawata dewane dewata ing mawana Sinarem prajurit Turangka saking Praja Demak Bintara
ya. Boy. Ui. Kala semanten wekdal mekaripun agami Islam wonten ing Demak Bintoro. Salah satu baling Prabu Brawijaya ingkang asma Raden Trenggono Kusumo. Hanami jejiban luhur siar agami Islam wonten ing kedue ingkang sisih lèr. Wonten ing samadyaning raino Raden Trenggono Kusumo dalam para prajurit kendel sawetawis wonten ing alas sangka ingkang saperlu nindakaken ibadah salat zuhur.
Karana boten wonten toya ingkang kangge sesuci kanthi kasektenan Raden Trenggono ingkang ngasta pusaka Cis Daru Puspita suhu keparipun Gusti ingkang hakarya jagat. Pusaka katajepaken ing Bantala sinareng sirnaning cengkala satemah mijil tirta kang wening suhu malimpah-limpah. Toya awujud sendang ingkang aran Sendang Ayumbung Gedhe. Raden Trenggono Kusumo kadherekaken prajurit kang niti kutu ingkang jujuluk Laskar Trenggono Kusumo. Trenggono Kusumo Wulandara myang prosantri lan prajurit tansah nyadong sing Gusti mubeng bawana gumelar jejeg tekad lan estining manah mung tansah nyadong sing kang maha kuwasa.
Cek saya. Nah, ngono. Lho. Napa kuwi? Lho. Umat maneh iki. Kemin. Bola kemin tinggi. Wis udute nyong kecelup banyu. Kita paringi nganu lho. Cek ya. Miki. Kuwi nang kono miki Mas Bro. Nah, Tobu to. Ki lho. Mik. Wis diparingi mik karo kadang panitia wis. Piye? Kalah. Nungguinnya. Pancen kurang kejar kaya ngono kuwi kok. Sugeng dalu. Sedaya masyarakat wonten Ngadarja mriki. Wow. Wakeh tenan nih.
Iki Pokoke meriah iki to. iki balane sapa? Balane para kemen. kemen-kemen ngene iki apa? Oh iya. Ngefan lho, Bos. Ngefan? Ora. Alhamdulillah nek ngefan ya. Oh, mesti. Nek ngefan. Ya tulung sing apik-apik ditiru, sing elek ngene iki ya. Rasah ditiru. Ya ditiru sing elek kudu ditiru. Woi. Ya ora apa-apa, jenenge seni ya ngono kuwi to, Cak. Piye, Ajudan? Wes sik. Tolong bawakan peralatan saya, Ajudan. Wah. Ayo celeng masuk setunggal. Masuk setunggal Ya, celeng. opo sithik-sithik to ya. Apa, Mbok? Ngene iki ya sekti ngodakke. Celenge mlebu siji loro. Loro. Ngene kono kae. Iku lho wis tak siapke ning kono lho, Bos. Oh, lah romo. Lah Hei! Kluyuran metu aja metu-metu atuh Oh, to. pancen jenengane iki apa Wis tak sih? siapi. Komen oh salah. Oh, Sensor. no iso kliru iki. Kene. Oh iya. Ngopo kuwi? Nah. Kuwi kok sik. Nah. Kuwi mburi sik. Wis kene. Kudu nganut karo Ratu Kemen Wis. kudu nganut. Sesasi bayarane 1 juta wis kleru wae. Nggih. Yo pancene Ndi lagi celupane? kegladi to, Bos. Wakai sisan nek arek nyambut gawe iki malah Nah, kuwi disokke. Kemen anyaran kayane. Ora. Wah, isih training iki angel duwe ya ora prajurit apa-apa. teh. Ora apa-apa, Bos, jenengane lagi Isih latihan. anyaran ngene iki. Sing penting aja japlaki ya, Bos. Yo. Ya karo nunggu ya cangkemane cah. Siap. Kita kasih di Kadirjo cangkemane cah. Larase 6, larase 6. 6. Kadem. Ya ya. 6. Oh, dang de, retak tak entak, tulang dang tu, tot. Iki malah. Keranjingan pancen. Ki momen keseniane tak digawe sing ora diluhung. Ya, pokoknya sing penting rame ya, Bos ya. Oh iya. Heeh. Nah, ngopo meneh iki? Awas lu. Bebayani para penonton iki lho. Selama cangkeme dhewe aja Ajudan berbahaya mohon untuk anak-anak jangan meniru ya. Ya. Untuk bapak-bapak boleh. Ibu-ibu boleh, Mbak? Ibu-ibu yang masih belum punya suami boleh. Apa bedane? Cal rambutnya dobong, Cal. Sal rambutnya dobong. Oh, woi. Tepuk tangannya putih ge. Wah, pinter tenan. Wih. Wis, bolo kemen pancen ora ming pakanan geni ae doyan nih. Ora wani. Ecek. Ora atru. Odin. Nah. Sing jenenge Odin ora betah. Ya. Nah. Ora wani lho, Bro. Pengumuman ini duda beranak 1 ya. Ya. Wis balen. Oh, wis. Ora kena. Tit ngono ya. Keliru. Oh, alah sik, nek tabuhi sik tangale. Nggih. Mas niki teng aren ampun teng Kadirjo wau keliru. Loh. Apa meneh Cik Jo? Pokoknya sing penting memeriahkan iki acarane kadang-kadang kita saka ngaren. Malam ini pokoknya meriah. Wait. Oh. Ya. Radio.
bangsa original. Oh, Ya. duh. Ya. Ya. Wis to. Laguane ketuane Kemini ngono kuwi. Ketumbone para Kemin ana ing kadang-kadang geser iki. Nah, ini saatnya ditunggu. Arep ngapusi sapa meneh iki to, Buto? Ya, sopo sing biasa entuk cewek, entuk cowok maju, gini. Ya, monggo kadang-kadang penonton derek berpartisipasi. Ini. Munggah kowe oleh Ono bonus lho. kantong ajaib mengabulkan berbagai permintaan. Iki kecil-kecil cabai rawit Keren. wanen. Iya. Sing gede ora mesti wani, cilik wani. Ayo sisan. Iya. Mosok sing ayu-ayu kalah karo sing ngene iki. Lho, ndi? Sampeyan ki goleke sing ayu apa piye? Biasanya sing ayu njaluk diparani. Nah, kudune ya kudu samang ya maju to golek. to. Wes, jagong Mas Tri lacili golek sing ayu iki. Kuwi bagianku kok. Ojo kalah-kalah to, Bos. Kita kenalan dulu. Namanya siapa, Dek? Arini. Ah? Arini. Oh, namanya Ayuni. Oh, ngawur. Lah, Arin. Oh, Arini. Dari mana, Dek? Arini. Wonosroyo. Oh, tepuk tangan Arini semuanya. dari Wonosroyo. Yang satu ini Jauh ini. Kan dua Arjuna. Septian. Dwi Arjuna. Ya, dari mana? Josari. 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 Wah. Tepuk tangan, ini anak-anak hebat. Semoga besok bisa menjadi anak yang Baik. luar biasa ya. Ya. Ya, di sini kosong ya. Kosong. Kosong. Surapan Kalau lagi. ramu ini kosong kok tak balik keneng mae. Kosong ya. Kosong. Ki, nonton kosong ki. Oh, kosong. Oh, toh. Ya. Ajak Iya guyon. kosong. Oh, ra ono papane. Ya, kita tutup coba ditutup ki. Iki. Tutup iki. Nah, iso ora. Duh, kotos. Duwe sing sok ditutup nganggo rating ra. Duwe, Pak. Ya, ini kita kasih mantra. Ya, mantranya kok cu. Pujo pajapu jadi jadi guru. Wah, lah pikirane iki sing positif lho. Pujo pajapu jadi Asu. wah. Maklum nggih, niki ingon-ingonane kathah ngoten niku wis gawon. Bareng-bareng. Ayo, pujo pajapu jadi guru. Ayo. Nganu ya ganti-ganti. Lagi orang berhasil kena ngono kuwi. Ya, Hot, bareng. sontolo, hot. 1 2 3. Pujo pajapu jadi guru. Amin. Besok semoga jadi guru ya. Ya. Ini coba kamu yang ambil sekarang. 1 dulu. Dapat apa? Wih, Dapat bro. apa itu, Dek? Bekso Giono. Wah, punya gantungan kunci Turangga Bekso Giono. Terima kasih. Mas dulu. Kasih Ya, silakan boleh kembali ke tempat. Nah, Yo, wis, antro amin. banget. Cocok. Wah, bisa ada siji. Kok dikaleke priye mesake Pengen? iki lho. Pengen dah? Oh, pengen. Coba ambil. Hati-hati, ono ulone. Kalah. Wah, dapat juga ya. Tos dulu. Dapat juga Ya, ternyata. ya, silakan boleh kembali tempat. Ya, terima Nah, kasih. Ayo saiki lurus sing Yo. rada gede. Iki lurus sing rada gede piye, Jai nari wong piye? Tuan, gue sesuk meneh. Ah, Wah, ini masih ada satu lagi. Siapa yang mau ngambil ya? Duh. Lempet kabelnya. Siapa yang mau maju? nyong. Nyong. Biasanya tukang kamera ya. Kene Mas. Ya, tukang kamera kon juga. Tolong. Oh, iki Mas. Ora neng ae. Oh, ini. Oh, Wah, ana iki. Ya Oh wes. iya toh. Apa kalah ya, Mas? Wis Oh, kalah. maju gue jenenge Ya, yo. namanya siapa? Kasih penghargaan toh. Altaf. Dari mana? Ki jero. Si Jeru. Kuk jero. Altaf, iki ora takon ngomong-ngomong. Cuma Salah tak toh. suruh menjawab ya pertanyaan. Tokoh yang ada di Turangga Bekso Giono itu namanya siapa? ngawur. Ngomong. Hah?
So, enggak tahu, Anyo, namanya Anyo. Ki Ageng Trenggono Kusumo. Nah. Ya. Itu yang menyebarkan agama Islam dari mana? Demak Bintoro. Wilayah Temanggung ya. Iya, Di betul. daerah Kedu. Itu bukan pertanyaannya. Pertanyaannya ya, ini dengarkan baik-baik ya. Ya. Pertanyaan. Ayo jagongan sing penak karo gawe kopi. Pertanyaannya, siapa nama simbah yang ada di belakang itu? Yo tanya Yo piye angel, carane nek ya. tenan yo angel. Sukumen. Apa? Sukumen. Sukumen. Apa bener lho? Nekat, jaluk ngapura kowe. Kudu Wah, salim lho. niki putune pun nganu katanya Mbah Sukimen ngoten. Leres Wah, ngawur kowe. Oh, jangan kurang ajar. Leres. Oh, nggih. Oh, iya. Oke, paringi mawon setunggal niki nggih. Nggih. Terima kasih. Tos dulu. Oke, tepuk tangan semuanya. Mohon maaf bila banyak kekurangan dan kesalahan itu terima bagian kasih ya, dari Balo. saya. Kelebihannya dari kalian semuanya. Ya. Wah, Yuk. apa sistemnya? Ayo, lanjut dong. Siap. Musik.
banyune Dian Trenggono Kusumo winong wong dening Gustine jelek dadi banyu. Anto nugroho yang aku saking pangeran niro wujud sendang kumelar tirto ayu ora kabeh kawula kagem kesakahe ate Wekaten pamirsa Sutrisno Kiaran Sendratari Laskar Trenggono Kusumo saking kadang-kadang Turonggo Bekso ingkang saking Tratah Giyono Kecamatan Jumo Kabupaten Temanggung. Matur suwun dumateng kadang-kadang panitia dalah sedaya warga wonten ing dusun ngaren mriki ingkang sampun kepareng hanimbali kula sarombongan ingkang saperlu Nere mangayu bagi wontenipun adicara ing dalu menika. Lan mbok pilih sapisowan kula sakadang anggenipun asung panglipur Dedek Gegladi kada kekirangan soho kirang samudayanipun. Mugi kersa panjenengan sedaya hanglu pernosih samudra pangacamu. Bareng kula nyuwun pamit, saha nyuwun pangestu. Mugi lambang kula sarombongan tansah manggi wilujeng nirbaya nirwikara boten wonten pringga panjenengan. Saged pepanggihan ing santanen wekdal. Nuwun, nuwun, matur nuwun.
Demikianlah penampilan Jaran Kepang Turong Kepekso. Sampai jumpa lagi di video berikutnya. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.